Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dal jalali wal ikram. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babu Sabi'u wal-Ashirun. Al-Babu Sabi'u wal-Ashirun utawi iki iku bab kang kaping 17. Utawi iki iku bab kang kaping 17 fi dzikri sautil khalaiki ilal mahsyari. Yang dalam cerita akan ngiring piro-piro makhluk. Fi dzikri sautil khalaiki yang dalam cerita akan ngiring piro-piro makhluk. Ilal mahsyari maring padang mahsyar. Ilal mahsyari maring padang mahsyar. Yukalu dan cerita akan. Yukalu dan cerita akan. Apa sing yukalu yusakul kufaru ila akhirih. Yusaku bakal dikiring sopal kufaru pira-pira wong kafir. Yusaku bakal dikiring sopal kufaru pira-pira wong kafir. Biakadamihim kelawan pira-pira sikile kufar. Biakadamihim kelawan pira-pira sikile kufar. Wa yusaku lan bakal dikiring sopal mu'minuna pira-pira wong mukmin binu jaga ihim kelawan pira-pira kendaraane mu'minun. Binu jaga ihim kelawan pira-pira kendaraane mu'minun. Wa maroki bihim lan tumba'ane. Wa maroki bihim lan tumba'ane mu'minun. Wa maroki bihim lan pira-pira tumba'ane mu'minun. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Kaya oleh dawuh sapa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Yauma nasyuru muttaqin. Yauma ing dalam tinoni. Yauma nasyuru ing dalam tinoni. Yang gelar sapa ingsun. Yauma nasyuru ing dalam tinoni. Gelar ngumpulna sapa ingsun. Al-muttaqina ing pira-pira wong kang takwa. Al-muttaqina ing pira-pira wong kang takwa. Wong sing imtithalul awamir wajitinabun nawahi. Orang-orang yang bertakwa, yang menjalankan perintahnya Allah dan menjauhi larangannya. Gelar ilar rahman yang maring Allah kang maha rahman. Ilar rahman yang maring Allah kang maha rahman. Waftan halih berkolong-kolong. Waftan halih kolongan. Wa nasukulan giring sawo ingsun al mujrimina ing pira-pira wong kang dosa. Wa nasukulan giring sawo ingsun ilal al mujrimina ing pira-pira wong kang berdosa, wong sing dosa. Ila jahannama maring neraka jahannam. Ila jahannama maring neraka jahannam. Ila jahannam maring neraka jahannam wirdan hale iku mau dahaga. Wirdan hale dahaga haus. Wirdan hale ijen dahaga. Qala ngendika sapa aliyah Sayyidina Ali karramallahu taala wajhahu. Yuh syaru bakal digelar sapa al-mu'minuna pira-pira wong kang mukmin. Yusyaru bakal digelar di padang mahsyar sebuah mu'minuna pira-pira wong mu'min. Rukbanan hale numpak.
rubanan hale numpak, rubanan hale apa don numpak. Ala nujaba ilim ingatasi piro-piro kendaraan nih mukminun. Ala nujaba ilim ingatasi piro-piro kendaraan nih mukminun. Yaumal kiamati ing dalam dinane kiamat. Yaumal kiamati ing dalam dinane kiamat. Orang-orang kafir kelak pada hari perhitungan ketika dikumpulkan di padang mahsyar. Orang kafir mereka berjalan kaki terseok-seok, sedangkan orang-orang yang mukmin mereka tidak berjalan kaki tapi memakai kendaraan nyaman. Yaqulu dawu sapa Allah Ta'ala yaumal kiamati ing dalam dinone kiamat. Ya malaikatihe piro-piro malaikat ingsun. Ya malaikatihe piro-piro malaikat ingsun. La tasuku ojo bodong giring sirokabeh. La tasuku ojo bodong giring sirokabeh ibadi ing piro-piro kawulo ingsun. Ibadi ing piro-piro kawulo ingsun rojilina hale bodong melaku. Rojilina hale bodong melaku kabeh. Rojilina hale bodong melaku kabeh. Perintahnya Allah kepada para malaikat di hari kiamat memerintahkan kepada malaikatnya untuk menggiring hamba-hambanya Allah tidak dengan berjalan kaki. Jangan engkau giring dengan berjalan kaki, tapi naikkan kendaraan. Bal irkabu, bal arkibu, bal arkibu barek numpak no sirokabe. Bal arkibu barek balik numpak no sirokabe hum ing mu'minun. Ala nujaba ihme ngatasi piro-piro kendaraani mu'minin. Mu'minin bodoh. Ala nujaba ihme ngatasi piro-piro kendaraani mu'minin. Fainahum korona satu meni mu'minun. Ainam korona saat temenimu amin mukminun. Iku kot ya tadau, iku kot ya tadau. Teman-teman wis biasa akan sopo iku mau mukminun. Iku kot ya tadau, teman-teman biasa akan sopo mukminun. Arruku baing numpak, arruku baing numpak. Fit dunia ing dalam dunia, fit dunia ing dalam dunia. Karena ono karena ono fil ibtidai ing dalam kawitan apa sulbu abihim, apa sulbu abihim, apa sulbu abihim iku wakasi abai bapai mu'minun. Apa sulbu abihim iku wakasi bapai mu'minin. Iku markabuhum tumpaane mu'minin. Iku markabuhum tumpaane mukminin. Mereka sudah biasa naik, jangan digiring dengan jalan kaki. Awal kehidupan mereka naik dari air yang mengalir di tulang punggungnya ayahnya, air mani. Suma mimba didalika nuli ing dalam sawise menggono-menggono. Suma mimba didalika nuli ing dalam sawise menggono-menggono sulbu abihim patnu ummihim utawi wetenge ibune mukminin. Patnu ummihim utawi wetenge ibune mukminin iku markabuhum tumpaane mukminin. Iku markabuhum tumpaane mukminin. Tis'ata asyhure ing dalem songo pira-pira bulan. Tis'ata asyhurin ing dalem songo pira-pira bulan. Fakhina waladathum ummahatuhum kana hijru ummahatihim sanatain. Fakhina waladat mongko ing dalem nalikane ngelahiraken. Fakhina waladat mongko ing dalem nalikane ngelahiraken hum ing mukminin. Sapa ummahatuhum pira-pira ibune mukminin. Sapa ummahatuhum pira-pira ibune mukminin kana mongko ono. Karena mongko ono dohijeru ummahatihim pangkuani piro-piro ibune mukminin.
Apa hijaru ummahatihim pangkuan, sengkeran, perlindungan. Apa hijaru ummahatihim pangkuane, piro-piro ibune mukminin iku sanata ini rong taun. Iku sanata ini rong taun. Tarkibe keliru. Kana ono, apa hijaru ummahatihim pangkuane piro-piro ibune mukminin sanata ini indalem rong taun. Lir rodo ikrono ten susomi cek omai lir rodo ikrono ten susomi iku margabuhum iku margabuhum tumpaane mukminin iku margabuhum tumpaane mukminin iku margabuhum tumpaane mukminin hatta idza tarau fa'aliku aba'uhum margabuhum hatta idza tarau sehingga nalikane podo apa itu apa balita ini hatta idza tararo sehingga nalikane podo balita sapa mukminin hatta idza tararo mongko nalikane podo balita sapa mukminin podo apa cengir-cengir nangis apa sedengi iku mau etes metu etes ngono usia balita ngono ya aktif-aktif fa'aniko mongkon jungkung ngono ngene fa'unuku abaihi mongko utawi gulune piro-piro bapake mukminin fa'unuku abaihi mongko utawi gulune piro-piro bapake mukminin iku markabuhum tumpaane mukminin iku markabuhum tumpaane mukminin ngono sehingga ketika mereka balita usia-usia aktif usia-usia nangis yang guyu lehernya ayahnya adalah tumpaane sumal khairu nuli jaran sumal khairu nuli jaran sumal khairu nuli jaran wal bighalu lan iku mau keledai wal bighalu lan keledai wal hamiru lan himar wal hamiru lan himar iku marakibuhum biro-biro tumpahan mukminun diulang sumal khayilun uli utawi jaran wal bihalu lan bihal keledai wal hamiru lan himar iku marakibuhum biro-biro tumpahan mukminin fil baroro itu tumpaane para mukminin di bumi di daratan. Wasufunu utawi piro-piro perahu jamae safina. Wasufunu utawi piro-piro perahu fil bihari. Apa tarkibe iki? Wasufunu fil bihari. Wasufunu utawi piro-piro perahu iku fil bihari tumpaane ing dalam piro-piro laut. Iku fil bihari yang dalam biro-biro laut. Ay markabuhum fil bihar. Ay wasufunu markabuhum fil bihar. Wasufunu tai biro-biro perahu iku fil bihari yang dalam biro-biro laut. Fakhi nama tu mongko yang dalam nalikane bodo mati sebuah mu'minin.
Fahina wa tu mongko ing dalem nalikane padha mati sapa mukminin. Fa'unuku ikhwanihim mongko utawi gulune pira-pira dulure mukminin. Fa'unuku ikhwanihim mongko utawi gulune pira-pira dulure mukminin iku marakibuhum jamae markab. Iku marakibuhum pira-pira tumbakane mukminin. Iku marakibuhum pira-pira tumbakane mukminin. Wa khina qamu lan ing dalem nalikane padha jumeneng sapa mukminin. Wa khina qamu lan nalikane padha jumeneng sapa mukminin ning kuburihim saking pira-pira kuburane mukminin. Ning kuburihim saking pira-pira kuburane mukminin. La tamshuhum rajilina ngono. La tamshuhum rajilina. Aja nglakokno sira kabeh hum ing mukminin. La tamshu aja nglakokno sira kabeh hum ing mukminin rajilina hale padha mlaku kabeh. Rajilina hale padha mlaku kabeh ngono. Menanggone malaikat. Mereka sudah bangkit dari kubur, jangan kau perlakukan mereka dengan jalan kaki ngono. Fainahum krono satemene mukminin. Fainahum krono satemene mukminin iku i'tadau. Iku i'tadau wis biasa sapa mukminin. Iku i'tadau wis biasa sapa mukminin, wis adat wis biasa. Ar-rukuba'in numpak wala yang diruna hale ora kuasa sapa mukminin. Wala yaqdiruna hale ora kuasa sapa mukminin alal masyi ing atase mlaku. Alal masyi ing atase mlaku. Alal masyi ing atase mlaku. Iki perintah Allah nang ngene para malaikat. Wa qaddimu lahum an-nujaba'a an-najaiba. Ngono. Wa qaddimu ngono. Fi'il amar perintah Allah ke malaikat. Wa qaddimu lan podho ngejokno sira kabeh. Wa qaddimu lan podho ngejokno sira kabeh. Wa qaddimu lan podho ngejokno sira kabeh. Lahu maring mukminin. Lahu maring mukminin an-najaiba ing pira-pira kendaraan. An-najaiba ing pira-pira kendaraan. An-najaiba ing pira-pira kendaraan. Apa kendaraannya mukminin di padang mahsyar itu ketika digiring itu? Wahya utawi najaib. Wahya utawi najaib iku al-adhahi pira-pira hewan kurban. Iku al-adhahi pira-pira hewan kurban, pira-pira udhiyah, pira-pira sembelihan. Iku al-adhahi pira-pira hewan kurban sembelihan. Tadi tumpaan ketika dikiring di padang mahsyar. Fayar kabuna monggo padha numpak sapa mukminun ha ing adhahi. Fayar kabuna monggo padha numpak sapa mukminun ha ing adhahi. Wayang timun lan padha teka sapa mukminun. Wayang timun lan padha teka sapa mukminun alal maula azza wa jalla. Alal maula ing atas Allah kang maha nguasai. Alal maula ing atas Allah kang Allah kang bendoro kang maha nguasai. Azza wa jalla azza halim maha luhur sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah. Azza wa jalla maha luhur lan maha agung sapa Allah. Walidzalika karena arai mengkono cerita. Walidzalika karena arai mengkono cerita. Cerita penggiringan. Cerita bahwa malaikat dilarang untuk menggiring para mukminin di padang mahsyar dengan berjalan kaki, tapi diperintah oleh Allah untuk memberikan mereka kendaraan. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing dawuh azimu dhahayakum fa innaha yaumal qiyamati matayakum. Azimu padha bagusno sira kabeh. Azimu padha bagusno sira kabeh dhahayakum ing sembelihan sira kabeh.
Dohayakum ing biro-biro sembelihan sira kabeh. Fa innaha karona sak temene dohaya. Fa innaha karona sak temene dohaya. Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat iku matoyakum biro-biro tunggangan sira kabeh. Iku matoyakum biro-biro tunggangan siro kabeh aymaro kibukum tegesi biro-biro tumpaan siro kabeh aymaro kibukum tegesi biro-biro tumpaan siro kabeh. Ini yang dimaksud bahwa hewan kurban iku nanti di akhir menjadi kendaraanmu. Waktu situasinya apa diterangkan di kini. Oh, ternyata kendaraan ketika orang-orang kafir diseret-seret tapi orang mukmin diberi kendaraan. Ternyata ini faedahnya berkurban. Nyelengi mulai saiki untuk berkurban tahun depan, ngono ya. Ngono, kurban kambing ya, pengin nempak wedhus ae wis, nempak wedhus. Ngono. Wis, diniat ya. Diniati berkurban. Nyelengi mulai saiki kanggo tahun ngarep. Sedina sewu. Hah, sedina sewu ya. 30.000 ke kang atas sih. Sedina 2.000 60.000 gak cukup ya. Diniati sih, yang penting diniati berkorban. Iku sih Allah Ta'ala alam besar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'ana bibarakatihim wa dinar khusna bihormatihim wa amitna fi طريقتهم ومعافاتهم وعافتهم رب فانفعنا ببركتهم وهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم وعافتهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد.